Pupung ligor pasti disolak nang bojone ngene iki ae pupung disolak ayo mangan sembarang kair tumbas. Waduh bingung kira sembarang kalir isine. Bingung-bingung sama delok wae. Nanti yang suka yang mana? Lek campur pinten, Bu? 10.000 kalau minta semuanya 15. Dapat niki? Oh, mboten niku dhewe. Enggak bisa. Ini Sepu- serabi sama petulan. Oh, nggih. Pinten nek ngenten? Petulo karo serabi. 3. 10.000. Entek ta 3 iki wetengku sik warak iki. Lek dua ngenten. Enggak bisa. Oh, mboten saged. 10. Nggih pun 10 niki 10 nggih. Campurnya Campur. Titik edang pokoke krasa. Ibu iki legendaris temen deh. Lono apa mesti ibu iki tampil pokoke wis. kalau diundang ya mesti tahu. Oh. Diundang ya. Tapi selalu tampil tapi delok-delok ke TikTok iki wakil ibu iki rek. Sing senior dhewe iki melok-melok selalu. Dengan ibu sinten iki? Bu Suliati. Oh, Bu Suliati. Dari Lumajang. Di Lumajang rek napa suruhan rek? Bikin video tuh. Ibu Rama masih diru Idi Rama wong iki. Sudah 70 ini loh. Umur 70 sik tahun. Bukan enggak nyampe sih. 68. Oh, 68. Sehat. Heeh, sehat. Alhamdulillah. Kali niki ya, Bu. Nggih. Nggak usah ngenteni nang pasar dek koris ono wisan rek. Oh, 3 ngono lho rek. Wong goreng buka tuku iki rek. Iki di pojokan sebelah barat ya. Berapa barat lagi? Iya, barat kan iki. Barat. Pokoknya barat dhewe tengah-tengah. Ono cenil, ono serabi iki kabeh. Iki apa jenenge Bu iki? Gatot itu. Oh, gatot, ono gatote barang rek. Porsi. Nun? Per porsi sendiri. Oh, nggih. Saya pun jenengan. Warung dawa, Bu. Oh. Tidak ada apa iya buka iki masih gini misare. Ketan ya. Ketan ireng. Sampun nggih. Nggih. Bikae mau jam pinten, Bu? Kalau wau jam setengah 5. Oh, setengah 5 sampai Nanti jam 10. 10. Oh, saan nih santai wis. Setengah 5